Bismillahirrahmanirrahim. Atur strategi perang. Sehingga nalika zaman Syekh kafir wae, Khalid bin Walid iku bisa hampir lho ya. Soalnya nek sing cerita sing beredar niku, cerita sing beredar niku wong Islam waktu itu kalah. Asline nggih kalah, cuma kalah itu gak napa nggih. Akhirnya jadi menang ngoten niku. Khalid bin Walid waktu itu jadi panglima perang dengan strateginya yang luar biasa. Waktu itu pasukan dikandani wis wong aja awak dhewe salah dhisik. Kenyataan ning nggone bukit dhuwur bukit wis ana pemanah sing kanggo halo. Jadi awak dhewe iku akhire kasuran yuda. Arti kasuran yuda. Bosok awak sidik sampai aku gak ngerti ya kalah perang karena Bukit Uhud dikuasai wong Islam. Itu cara ini wong Islam itu rata-rata berleng itu banyak kurang mangan kurang mangan untuk badannya awak dhewe ditinggal lagi sehingga wong Islam itu bakal uyek-uyekan perlu untuk jalan perayaan pertemuan. Akhirnya pasukan Khalid bin Walid itu terhalau oleh pemanah kongguni Bukit Uhud sehingga lari tercerai. Padahal lari ini bagi diantaranya strategi. Tapi ini kumpulayu badannya ditinggal jajak sarjono roh emek kok ditinggal raya untuk rampasan perang. Lah watine sing nggundur bukit jadi sing nggundur bukit itu kok diuling kali Kanjeng Nabi ana kedadian apa wae aja nganti mudhun konggone bukit konggone gunung supaya aja metu ana kedadian apa wae sehingga krono kanggo wis jarak tuh emek akhirnya sajur jaga bukit sedaya melu mudhun kuwatir nek ora umat padahal iki diweling Kanjeng Nabi akhirnya melu mudhun bareng wis mudhun akhirnya pasukane Khalid bin Walid terambul sama tingkat terambul iki. Nah, kalau di sana Banten nerambul ini aku gak bisa berasa. Pokoknya akhirnya nerambul kok gini belakang bukit nyusul enggak. Jadi sing dua bukit dikuasai wong kafir ngoten lho. Mulane yo wae sampeyan ke wong luar dari kepicut dunya wis. Akhirnya pangkal dari kesalahan kok dunya bulan-bulan kepengin wah niku nggih. Niku kondange Khalid bin Walid gitu sehingga kecipuan betul sehingga sampai akhirnya para sahabat niku kanggo keamanan Kanjeng Nabi akhirnya nadai panah sing diarahke tenggene Kanjeng Nabi gak kok tameng meneh apa iku karo tangan sing dienggo tameng supaya awan tolha niku do menghalau ojo nganti Kanjeng Nabi sing keneng panah mari aja wani ngumpul mbak temenan iku cerita lah mau kan cerita tentang Khalid bin Walid ketika dalam perang niku akhirnya dikirimi surat dari Sayyidina Umar kalau dari Sayyidina Umar sing dadi khalifah
Sayyidina Umar memberhentikan seorang Khalid bin Walid menjadi panglima perang dan digantikan sapa eling sapa ora eling apa lali yo koyo tau denger nek lali ku aku denger tapi nek emut kula ku supaya apa mending kula soalnya ini capek-capek so eling wah eling apa oh gue diganti kali jadi krono kuatir nopo semangatnya pasukan niku kendu jadi pengumuman tentang pemberhentian beliau dan pengangkatan sahabat lain itu mboten dikandake wedal cambuke perang tapi beliau tetep tenang ora terus loro lah aku wis ora dadi panglima mboten ngaten nek sasak kula kok aku wis ora dadi pengarep kok Mas Mending ora usah ngono nek niku nek kula kan tapi nek Khalid bin Walid mboten ngerti sehingga akhirnya barang membawa kemenangan perang menang akhir dumugi lah sing janggal udah niku akhirnya jadi pasukan itu ya masih orang jadi panglima jadi prajurit biasa itu orangnya tetap temenan sehingga salah siji anak buah jadi anak buah wis podo-podo dadi prajurit rojak takut sampeyan iku piye sampeyan iki wis ora dadi panglima perang kok nyatane sampeyan jek temenan ngaten iki nggih akhire jare iku krono aku perangku ora krono Umar aku krono mbelani krono lumrih krono ngarep-ngarep dari Gusti Allah jadi kalau baliknya hari ini sehingga sampai sombayaki tentang cerita sing kalau kandang kalau wong Islam wong kafir wong kang padha kafir iku padha nanjake bandane perlu ngerti menungso saking sedane Allah tegese uliyena tapi agama Islam utawa agama tauhid iku wong kafir bakal nanjake bandane kanggo nyegati para menungso saking agama Islam semangat nek dikon nyegati dalane wong numrih dalan riba tenggini ngersani Gusti Allah mulai satu ketika kalau sampeyan sadar sehingga akhirnya sampeyan dijigur termasuk gulungane wong sing ngendol-ngendoli semangate wong sing nuju sabilillah sampeyan tobat ojo dadi golongane wong sing nyegati tumekane wong ning nggone sabilillah bali kaya wong kafir sing do nyegati kang ibadane tumrape menungso sehingga ora gelem manjing Islam mengko akhire bondo kang ditanjaki iku bakal dadekake nelasane ati mikrono tujuane ora hasil lan akhire iku wong kafir bakal dikalahke dening wong Islam kabeh wong kafir bakal digiring mlebu neraka jahanam kira-kira sampeyan iki tau ngeri butuh mekane wong tenggine dalane pengiran tenggine sabilillah
Sama adalah tahu melu kontribusi kanggo secara tidak sadar. Melu sih. Melu lah. Sama ini langsung banyak kiro-kiro laku elekku sing dikatakan batu aku tahu iyo ora sehingga kanggo menyadari itu kadang-kadang awak dhewe gak sadar. Lah iki ayat turun marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gandhe karo ulina ya Abu Sufyan lan kanca-kancane ing badane kanggo ngongkosi wong musyrik kang gelem padha melu perang Badar, perang Uhud lan liyane. Nalika iku Abu Sufyan kang dadi kepalane rombongan dagang Bani saking Syam iso lolos selamat saking uli nyegat para muslimin Madinah. Mulane akhirnya gempung ini timbul dendam. Ya najan akhirnya selamat. Abu Sufyan sak kanca-kancane uli ngoyak-ngoyak wong Mekah dijak perang merangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uli wong-wong sugi-sugi wong Mekah kan duwe dagangan digawa menyang Abu Sufyan perlu nyerahake bondo dagangane kanggo ongkos perang. Mulane bentuk kelemahan. Nek kula takok kalih ngono, mulu golongane wong ngerti Pak Lomo. Tapi kelomanane iku manggono dalem pengiran apa ora? Saiki kan ana wong takok kira-kira zaman semono iki. Nek kowe ngetokno bondo utawa dunya iki kan nok dalane pengiran aja. Jangan semono ngaku ae biasa. Ora ya balane balane aku. Lah ngoten kudu tobat. Malah bae sawana sing dienggo. Lah mulane Duh Gusti kula nyuwun Gusti kula ajengi paroti nebusi laku elek kula laku salah kula nalika kula nasalke bondo kula mboten teng ngene dalan panjenengan. Iso ngono aja. Wis nek undung mulai ta para itu kare ngene kuwi. Balik iki. Soalnya kan nek sing ora alhamdulillah Gusti kula mboten dengan coba kanthi dunya sing akeh sing kula belokke saking dalan jenengan kan wis entek ya kan lho ya. Oh seneng salah alhamdulillah matur nuwun Gusti syukur kan dan nek sing syukur ya Allah Gusti kula tobat kowe kan nggih mulane nek sak kawon nalika sampean biayani kemaksiatan 3 juta secara pribadi nalika sampean biayai acara kanggo wawasan sampean dhewe sampeyan dikabungi sampeyan sedekah kanggo bubuke dhewe 3 juta 5 juta yo biasa yo kanggo umum nalika umpamane sajurung nyumbang kanggo nekano ya to kan apa rolista ora rolista rogi tangannya terus sumbangannya iya otomatis rogi tangannya terus aku nanggap perawatan bentuk blok-blok kayak wong kabel menang nanti itu betul jadi maksudnya ini ayat kejaba nuduhake kelakuan wong kafir kang ngilingake marang kita umat Islam supaya aja kalah karo wong kafir ana ing perkara nyerahake sebagian saking bondo kita lan tenaga kita kanggo dakwah Islam. Mulai nek sing tau nganggep dangdut berprogram ngebosi dangdut tak kuluna 3 juta 500 apa ya kudu melu dalam arti ono bosi tenan imbang sayangnya ono ora imbang blas padahal ya cerita ngono tak jaluk tanjung gue padahal kok lo gak ewo campur diri waduh wae
ngoten bakune. Ning kula kan rada ewa, nek wong berani kan kula gak ewa, ngoten nggih. Udah ibu ya aku ya. Manis nang supaya kita padha ngerti yen wong kafir ngomong kafir kaya wong Kristen lan wong Yahudi iku padha usaha terus menerus nindakake perang terhadap para muslimin kan disebut perang damai ora perang berdil, yaiku perang dakwah, perang ajak umat manusia luwih-luwih umat Islam supaya padha dadi wong Kristen utawa wong Yahudi. Mulane biyen iku teng daerah wetan niku ana Karang Legi, Mojo Agung niku nggih. Ngono wong loro diparani terus yo kanthi janji-janji. Mulane sampai niku sampai kula niku dalem dikanca nggih, dikanca wong ketane kepengin duwe anak barang nikahe kan sareng kula. Barang krungu bojo kula malah hamil nggih. Dadi sing lanang iku kancaku, sing wedok kancane bojo kula kan ceritane ngoten. Wah geger. Piye harus hamil kok dulu. Akhire krungu bae niku ya setengah pendito lah tadi. Akhire ditantang Mbak. Nah wis kowe mlebu Kristen. So setahun kemudian gue wis bakal duwe anak. Anjing sing lanang niku kok ceplek kali kula iki. Wah iki moro nggih kula. Barang moro nggih kula. Wong kula durung aku hotel. Ya. Wah iki kula subuhi, kula jak teng Yai. Nggih, teng Yai Sohan. Wis ana usah mlebu